Oleh ndure, oleh tangannya oleh ndure. Nah, ngono lho ngger lek diomongi ket mau lho ngger. Sijine ilang. Sekarang rong terbiasa. Cing njaluk jambune ya golek Mbak. Cing njaluk jambune ya golek Mbak. Cing njaluk jambune ya golek Mbak. Gek dengan PD-nya sing nang ngarepe deloken. Ya Mas apa sing ndeleh kono? Aku arepe beli jajanan nek SD, guys. Tapi guys, stroller kok ora nek sing iso ki piye, delon. Ora berhasil iki. Piye, Mbak, ora nek sing iso ya, Mbak San? Ora nek sing iso piye? Ora ngono lho, Ret. Mbak Ina jajan, Mbak Ina kan tahun dibaji to. Mbak In. Kon rene. Nah, bocah iki ketoke pokoke iki ning lakange ngono lho. Piye tapi? Lah iya lek naleni piye? Tapi era dilemeki wis anu Gatel. Mbak In. Masakne ala tiba ya. Kayak teko Mas Den aja lho. Mas Den? Iya. Kok ora nek to? Mas aku teko ora nek sing iso iki. Ora wolana nyeluk medeni rong. Piye? Ora kena didok ning isor dhewe ya. Kuwi dileh ra apa-apa jane. Demi kenyamanan bersama. Didok desek terus mari ngono. Glogoken lho bocahe. Gok. Kemarin gawe kurang semua ini iki kok. Kuwi mau yo utuh lho Mbak renek apa-apane. Cuma iki mau nyilang iki didok karo iki. Iki ambek iki mau nyilang ngono. Tapi iki anane bocah brojo lho nggo ning anune. Ora nek sing iso Dameda, ora nek sing iso Dameda. Dameda ora nek sing iso Dameda. Anakku wae iki kene nek taline. Apa ngene Mbak In disilang to terus mari ngono sing iki kena dilebokke kene ora lek ora kena apa ditali ngono Mbak. Piye? Ora kena. Sitoke malang kerek ke iso apa ora ngono kae? Blas. Ira gudak to. Dipencet aja. Pencet piye wis mek ngene iki ora kena iki. Ngene Mbak disilangne Mbak jajan Mbak. Silange ngene. Tapi rada didawakne dadi ning kok lek bocah dilebokne iso. Kayak luwih rasa disilang sih. Nah, heeh. Iki kudune Kan malah bocah wingko sing ngono. Kayak medal langsung menengcep. ngene. Mbok ne. Iya. Ngene. Nek njajal ret. Beli nganti to, Bos. Loh, aku yo ndak ero Pak kabele sapa. Oh, Pak tukang. Njajal yang tingkat yang dhuwur, Mbak. Lah iya. Tapi kudune kena, Mbak. Nek kudune nek ngerti, ora tau ndene iki aku. Aku gawe tapi gak ngerti. Aku malah ora tau gawe. Yaudah yo. Yaudah kadung meda demen langsung menengcep kok gembeng. Piye to iki jane? Aku bingung lho. Apa dibong ya, Mbak? Bojo. Iki lho sing bingung iki. Lah iya, kowe iki gunane tinggi apa? Kayak ngene kan beneran kayak gendongan. Neng dodone bocah to kuwi malian. Dicoba dulu ya sing pas kuwi. Kene yo, sini yo. Sini yo, awas hati-hati bocah ngelung-lungan. Ayo. Lah gek demen lah. Langsung meneng kok ya. Ninang. Cuk. Sek.
Sik, sabar. Apa, Mbak? Iya, Mbak. Enggak enak, Mbak Ti? Nanti ya, Mbak. Aku ngasap dhewe tak gitu kupre. Yalah, lah mau kok dipeki Mbak Jul to, Pre? Sama lek kecai anu pre ya wis beda. Yo wis sak sere sampean deh. Lah iya, kena ra? Kena digedhekne lah bocahe panjene bobote semono. Oleh ndure, oleh tangannya oleh ndure. Nah, ngono lho ngger lek diomongi ket mau lho ngger. Sijine ilang. Lho. Woi iki lho. Temu, Mbak. Koe luweh. Ini aku dikapak. Wes oyak-oyakan. Pun. Rat oyak-oyakan wae. Wis doyak-doyak ngono. Dikapakne aku ki. Ini menangan. Bantal jare. Kena toh? Kepanasan sih kile. Ditutupi no. Jari apa ya yo nutupi mau. Ora sangki bantal. Keduren ku malahan. Alon toh. Jan bocah iki. Kene ya nduk duwite nduk. Ini makmu wis enek wonge. Rewang ini makmu kok sik ya. Ngene nyeni ya. Lho guys wis mening lho. Iki ben telusuran nduk ya wong ya mek dikanggene lho sedelok. Ya jalan mlaku. Ya jalan sulap apa enggak kepanasan enggak? Kepanasan ya? Heeh, kurang maju titik wi ndase. Maksudnya ndase iki lho guys. Nah. Wes iki maju kaya ya cukup semen itu. Wis ajak none. Mas aku iya. Sulap sak ndera. Ini makmu ya? Ini makmu sik ya? Apa? Gue tunggu yuk sekarang rong terbiasa. Cing jaluk jambune ya golek Mbak. Cing jaluk jambune ya golek Mbak. Cing jaluk jambune ya golek Mbak. Bosok tapi. Bosok enggak diberusung. Hah? Apa nih? Lek madhep rono yuk karena Yahmin ya. Sapa sing ewang-ewang ok? Sapa ewang-ewang? Sek tak mangkat. Aku soleh jambu bosok-bosok. Ora dibrosong kok. Ora dibrosong. Lho, mau meneng lho. Mbok seleh ngono to. Mau kan iso to carane. Kok bapakmu lek panik omah, awak mbah-mbah iso nyuruh gitu. Ayo. Anak kakakne. Ya mama. Guyu lho. Tak usah pinggir tisu basah kok ana. Engko ban dhewe ya. Ya. Biasanya dorong nek kene to, guys. Engko Pak Sukani ngono teko dorong emburiku ngerokok. Saiki wis gak enak, wis meninggal dunia, guys. Sesuk 7 harian. Aku kene obat untu lho, tapi rawani ngweki lek awakmu menyusui iki. Nganti obate kok Kediri kono, tapi engko lek tak weki terus enek apa-apa aku mbok salahne. Nah iya makane. Obatnya Mbak Nawang. Aku ditakoki semua. Kok imunisasi kok mesti. Soalnya kan gendong. Kamu enggak? Hah?
jenenge model iki nek ngono kok kudu merem terus. Lek turu lek piye? Modele kadung umat yo. Heeh. Ora banget ngono. Luar terus ngono. Engko lek rada iya piye? Ngidul tuku. Terus nganu apa jenenge modele kaya kudu merem ngono. Soalnya mak menggendongin terus, jadi ini kan mari loro untu. Lha tongko lek enek iki lekas kesel ngono ta. Lekas kesel gendong mbok dalah nek stroller mbok aja. Lah iki kan awakmu ra gendong to, lekas santai to. Lah bocah ditinggal ning kono. Rambu meneh. Demne rene lho, mesakne yo. Lekas nyantai to. Guys, awas kepanasan. Enggak santai to, bocah ngene kene, mboke ning kene rasa-rasane yo ngrasani sapa. Iki lek dulu ya gue dadak. Ini batine medalya ini yang aku mau. Salahmu. Akhirnya tak kon gendongi terus kan ngono. Wes sorane Mas Bintang ya, ra apa-apa ya udah. Kanggene bremek sesasi lho bocah ngene iki ya. Sok ben nek sepetong sasi brewek dadi numpak ning ngene iki. Iya. Hola Lipa. Sini no. Sini ya. Obah no. Lha kayak antara sapa ta? Njuri Indra to. Kayak sandal Indra to iki? Endi? Untuk Mas aku selape Indra. Mamang. Makku ning jero nyapa ya sik ya. Cak karepe rewang tapi kusik. Ya Dela, Kerit, siapa? Dela. Dela putuk toh? Iya. Wis lekas masuk Ki mau apa diingi? Mambingi? Lah ya mlebu bengi. Terus apa sih nang jero momon karo makmu? Sini, Pak. Ali, Pak. Sini ya, sini ya. Pak. Ali, Pak. Sini ya. Enggak mau. Enggak ngantuk. Enggak usah repot-repot, Bu. Wes taras. Tas manjing, bawa apa itu? Bawa apa? Ini rambut aku sakit segala kok bosok-bosok mah. Detok tak Oh, loro mah. Loro mah. Piro sak kilo saiki, Bu? Lek yang pasar 40. 40? Heeh. Sing ceplok sing cilik-cilik malah murah. Iya, ya iki cilik-cilik to, tapi iki kan larang. Wow. Salah ini. Heeh. Kena iki masak nganu, apa pedes besok? Pedesnya besok no. Kok engko? Iki coba sampe nganu 2 kali. 2 kali nek ya. Iki nganu ndi tindesmu? Boleh. Tah. Ora enak ngomong kira persis tapi lombok boleh. Boleh. Ayo kecap makan. Iki dikapakne iki. Ini tiris Enggak maksudku dikapakne. jangan sampai goreng. Wow, tinggi sesok to. Enggak, sendiri terima itu. Nek mak sapa? Lah mek ketendiranane sesok. Iya. Tapi kan Oh, dicicil. Acara 7 hariane Pak Sukani. Dah tak aku nang jero lho, dah. Ruwewel gek babane lara untu. Tanggoku kok renek sing sapa aruh aku to iki, Mang. Kuwi lagi deli lah. Ketoke kok nganu meneng. Ya, lah
Iki sing tukang njaluk tanduranku wae ngono. Saiki sing ngeten kerampok Mbak Ati. Grup apa? Nganu. Apa Mbak? Sere. Lah ning kene dirampok godhong jeruk. Makanya aku gak nandur. Beh nyamari kuwi. Dirampok kita tangga-tanggane kok. Ge Mbak aku denane kan tumbas to. Allah 5.000 lek 10.000 wite. Saiki brindil nek ulere mati. Ngono kuwi. Terus suwi-suwi enggak ngono? Heeh. Oh, ya wis. Berarti engko iso gede kan? Maksudku iso gede kan? Aku kayak dipanuler ngono wis. Begitu ternyata. Ulere wae kasih rupusna uler tok, kasih rupus uler tok. Enak soalnya ya seger ambune, ular demen kan. Oh, godhong jeruk. Mbak Ina. Kok marah, Mbak? Diingi. Mbak, diingi iki wis tak omongi lek kuncine ning kono tapi panggah ngomong karo. Ngene jarene aku ki golek-golek lek udah omahe dhewe ki panggah bingung kok masih diduduhi ngene ngono. Mbak, Santi lekas mlebu diingi. Lekas mlebu jan gawe entran-entran rit. Kan irunge lek gatel apalane kon nyemprot baygon to, disemprot baygon to. Bar mumet. Ora bar mumet. Diingi ki gatel neh irunge sing kon nyemprot carane sing gelem. Gak mati ning kene malah nyamar. Minyak wangi ya? Baygon. Minyak wangi parfume sampean kae Lah nek ndi saiki parfume wae belum ning parfume. kuwi bikinane iki. Baygon, Mbak, bayangno lek mati bre kancane kasus. Ancen aneh-aneh kok. Arepe tak seneni yo engko. Ini nggih kerak, nggih Embo nggak ngerti Rit. Lah wong Baygon wae lek irung gatel kan wulune dijabuti ngono kaya to Mbak Jul. Kalau wulu dijabuti kan mari to. Baygon bayangno disemprot dhewe bar kuwi. Aku sing wadul Mbak Ati. Aku dhek kon nyemprot irunge nganu lho. Sapa? Santi aku gah lha nyapa? Lah kok nyemprot karo Baygon ae. Nenek jan. Heeh. Takon delikne mak ta. Bablas malahan. Dek ning mahku kok. Dikira tak nggih tumbal ning malahan. Ya mati. Viral nek. masak temrike napa ngono? Iki brambangnya dirise ta? Kuwi. Nggih dindi Mbak iku Mbak jalan-jalan ki akak. Oke. Engko mbak wong marah, oke? Oke. Rewange ning njaba iki duwe aturan dhewe rewange. Ngoncek kentang. Tadinya jane sing seri-seri. Wah, enggak landep iki. Ya? Enggak maksudnya iki lho, ladine iki lho sing ora landep. Iki rewang iki rewang manten. Iki rewang sesuk 7 hari ada Pak Sukani. Malih kandel-kandel iki. Penak ngono, ret, penak. Heeh. Biasane. Terus ya. Gek dengan PD-nya sing nang ngarepe deloken. Ya mas apa sing ndeleh kono? Ketoke sing kesundulan ngono kuwi.
Kowe nak wijek. Aja dibandem lah, Dek. Adek aja dibandem. Adek aja dibandem. Besok meleh mbek. Meleh mbek guys besok. Piro kentang sakmene? Sekilo. Sekilo piro? Enggak boleh loh. No. Coba cedek nih, ret bahaya.